Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Wa hakalan wis nyeritakake sapa Al-Ghazali Imam Ghazali annahu sak temene Imam Ghazali iku ru'ya diimpeni sapa Imam Ghazali ba'dul mauta ing sebagiane wong mati fil manami ing dalem sare. Imam Al-Ghazali menceritakan sesungguhnya telah bermimpi. Sesungguhnya Imam Ghazali dimimpikan tentang sebagian orang yang sudah meninggal. Fakila mongko di ngendikaake, maka dikatakan lahu kepada sebagian orang yang sudah mati dengan pertanyaan kaifa haluka, kaifa bagaimana haluka kabarmu, bagaimana keadaanmu wahai orang yang sudah meninggal. Faqala kemudian menjawab, orang yang sudah meninggal tadi menjawab pertanyaan Imam Al-Ghazali, atau orang yang sudah meninggal tadi menjawab pertanyaan kaifa haluk, pertanyaan apa kabarmu, menjawab shallaitu yauman bila wudhu'in. Shallaitu yauman, pada suatu hari saya melakukan sholat bila wudhu'in, dengan tanpa wudhu. Artinya sholat dalam keadaan hadas, tidak dalam keadaan mempunyai wudhu. Fawukila ngalayya dzibun. Fawukila maka diserahkanlah, dipasrahkan atau diserahkan ngalayya diriku dzibun macan, dzibun macan kumbang. Maka saya diserahkan terhadap macan kumbang. Yarwi hale nikso apa macan kumbang ngani saking ingsun fi qabri di dalam kuburku. Maka akibat dari saya melakukan sholat tanpa wudhu, kemudian saya diserahkan kepada macan, kepada harimau yang menyiksa diriku di dalam kuburku. Fahali mangahu fi su'i halin. Fahali maka keadaanku mangahu bersama macan, bersama harimau tersebut, fi su'i halin, yaitu di dalam keadaan yang sangat buruk, keadaan yang mengenaskan. Itu di antara siksa orang yang melakukan sholat tanpa dengan adanya wudhu, sholat dalam keadaan hadas. Wahukia annahu ramatu
wahukia annahu romadat ainul Junaidi marrotan faqala at-tabib intarudda ngainaika fala tausil ilaihima ma'an. Falamma dhahaba at-tabibu tawaddo'a wasalla wa nama. Wahukia dan diceritakan annahu sesungguhnya keadaan berikut ini romadat sakit atau belen sakit ngainul Junaidi meripate Syekh Junaid, matanya Syekh Junaid sakit atau beleken marotan pada suatu keadaan, pada suatu waktu. Faqala at-tabib, maka menyarankan at-tabibu seorang dokter, intarudda ainaika, intarudda ketika atau jika, intarudda jika ingin mengembalikan kamu ngainaika kedua matamu, maksudnya jika kamu ingin sembuh seperti semula kedua matanya, fala tausil maka janganlah kamu menyampaikan, janganlah kamu menyentuhkan atau menyampaikan ilawihima kepada kedua matamu ma'an air Syekh Junaid sekali setelah pernah sakit mata. Kemudian seorang dokter menyarankan supaya jangan sampai terkena air apabila ingin kedua matanya Syekh Junaid kembali sembuh. Falamma dhahaba at-tabibu, maka ketika seorang dokter telah pergi, tawaddo'a melakukan wudhu Syekh Junaid tadi, wasalla dan melakukan sholat, otomatis wudhu otomatis terkena air kedua matanya, wanama dan tidur, fabariat maka kemudian sembuh, fabariat maka kemudian sembuh ngainahu, utawa faburiat maka kemudian disembuhkan atau fabaroat maka kemudian menyembuhkan wasilah wudhu dan sholat ngainaihi kedua mata Syekh Junaid. Fasami'a hatifan, kemudian Syekh Junaid mendengarkan hatifan, suara tanpa bentuk, suara tanpa ada sosok yang membawa suara itu, namanya hatif. Yaqulu, berkata hatif tadi, taroka al-Junaidu ngainahu firidhoi, taroka telah meninggalkan al-Junaidu Syekh Junaid ngainahu terhadap matanya, firidhoi di dalam ridhoku. Artinya Syekh Junaid telah memilih ridho Allah, tidak memilih matanya, tidak memilih kedua matanya yang sakit. Meskipun saran dari seorang dokter
supaya kedua matanya tidak terkena air. Ketika seorang dokter pulang, kemudian Syekh Junaid bergegas melakukan wudhu dan sholat. Setelah itu tidur, kemudian sembuhlah kedua matanya. Falau tolaba minni al-jahmiyaini. Falau tolaba, maka seandainya meminta. Falau tolaba, maka seandainya meminta. Falau tolaba, maka seandainya meminta Syekh Junaid minni, dariku minta terhadapku, terhadap Allah, terhadap hatif, maksudnya hatif sing sumberi saka Gusti Allah, al jahannama yaini, terhadap dua jahanam atau dua neraka jahanam, bidzalikal asmi, dengan niat tersebut, la ajabtu, maka sungguh akan mengabulkan aku Allah. Falamma ja'a, maka ketika datang at-tabibu, seorang dokter yang dulunya menyarankan supaya matanya Syekh Junaid tidak terkena air, waro'a, dan mendapati atau melihat seorang dokter tersebut al-ghaina sahihatan, melihat mata Syekh Junaid telah sembuh, qala, maka berkata seorang dokter tersebut, apa fa'alta yang telah engkau lakukan wahai Syekh Junaid. Qala, kemudian menjawab Syekh Junaid, tawaddu'tu wa shallaitu, yang saya lakukan adalah berwudu kemudian melakukan sholat. Wakana, dan ada at-tabibu, seorang dokter tadi, nasronian, yaitu seorang Nasrani. Fa'amana, kemudian berimanlah seorang dokter tadi, fil hali, dalam seketika mendengarkan ceritanya Syekh Junaid, langsung beriman. Seorang dokter Nasrani tersebut langsung beriman. Waqala, dan berkata Syekh Junaid, hadza ngilajul khalq, hadza wudu ini ngilajul khaliqi, yaitu obat dari Allah yang menciptakan, lal makhluki, bukan obat dari makhluk. Berarti wudu bisa menyembuhkan penyakit mata. Wa kuntu, dan ada saya ana, ya wa kuntu lan ana sapa ingsun, ana ya ingsun, sayanya Syekh Junaid, armadu, sakit mata. Wa kunta, dan ada engkau wahai seorang dokter, anta at-tabibu, yaitu seorang dokter yang tadinya Nasrani. Wa kuntulan ana sapa ingsun, ana ya ingsun iku armadu, beleken sapa ingsun utawa lara mata. Wa kuntalan ana sapa sira, sapa panjenengan dokter, anta ya panjenengan iku at-tabibu, dokter. Wahaka al-Yafi'i an Sahal bin Abdillah. Wahakalan wis nyeritakake sapa al-Yafi'i, Imam al-Yafi'i, an Sahal bin Abdillah, saking Sahal bin Abdillah. Kala ngendika sapa Sahal bin Abdillah, awwalu ma ra'aitu minal ajaibi wal karamah. Awwalu ma utai kawitane perkara ra'aitu kang ningali ingsun, minal ajaibi, saking pira-pira perkara kang gumunake,
wal karamati lan pira-pira kang mulya iku anni satemene ingsun iku kharajtu metu sapa ingsun yaman ing dalem suwiji dina ila maudhi'in maring suwijine panggonan kholin kang sepi fatoba maka kemudian fatobali al maqamu fihi Fatoba mongko kemudian Fatoba mongko nuli betah likaduwe ingsun apa al maqamu manggon fihi ing dalem maudhi wa wajadtu lan nemu sapa ingsun min qalbi saking ati ingsun ilallahi azza wa jalla maring Allah azza wa jalla wa hadartu lan nekani sapa ingsun wa hadarat lan temeka apa as-sholatu wektu salat wa aradtu lan ngarepake sapa ingsun al-wudhu'a ing wudhu wa kanat lan ana apa adate kebiasaan ingsun min sobaya saking mangsa cilik ingsun iku tajdidal wudhu nganyarake wudhu likuli sholatin kaduwe saben-saben salat Fakaani mongko kaya satemene ingsun iku ikhtamamtu prihatin sapa ingsun lifikdil ma'i krana kesepen banyu fa bena mongko ing dalem suwiji wektu ana utawi ingsun iku kadzalika kaya mengkono-mengkono prihatin ingsun wa indan lan ing dalem ari kalane ikhtamam prihatin dabun utawi ana beruang yamse kang mlaku apa beruang ngalari jelahi ing atase sekelorone beruang kaanahu kaya saktemene beruang iku insanun menungso mangahu iku sartane beruang juratun utawi wadah banyu khadra kang ijo kot amsaka kang temen-temen nahan apa beruang biyadhi kelawan tangane beruang ngaleha ing atase wadah banyu kang ijo falamma ra'aituhu mongko ari kalane ningali sapa ingsun hu ing beruang mimbai den saking panggonan kang adoh tawaham tu mongko salah cipta menduga salah ingsun annahu saktemene beruang iku adamiyun menungso hatta dana sehingga marek utawa mendekat apa beruang mini saking ingsun wasallamalan uluk salam apa beruang alaya ing atase ingsun wa wadha ala nyalahake apa beruang aljurata ing wadah banyu bena yadayi ing dalem ngarep ingsun fajaani mongko nuli nekani ing ingsun apa iqradul ilmi anyar tekoning ilmu fakultu mongko ngucap sapa ingsun aljurratu wal ma'u min aina aljurratu te wadah banyu wal ma'ulan banyune iku min ena saking endi iku min ena saking endi huwa ya beruang iku min ena saking endi fanataka mongko ngucap mongko jawab apa adabu beruang waqala lan ngucap apa beruang ya sahal inna saktemene ingsun iku kaum minal wuhusi setengah saking pira-pira hewan kang gesit waqat ing kotokna teman-teman wis jungkong ibadah sapa kita ilallahi datang Allah taala bi asmil mahabbati kelawan nejo demen wa tawakkuli lan tawakal fa benama moko ing dalem suwijine wektu nahnu utawi ingsun iku natakalamu
guneman sapa ingsun ma ashabina sartane pira-pira sahabat ingsun fi mas'alatin ing dalam suwijine masalah idnutina dumadaan diundang sapa ingsun ala eleng-eleng inna sahlan sak temene sahal iku yuridu ngarepake sapa sahal ma'an ing banyu litajdidil wudu'i krana ngenyar-ngenyarake wudu fawudiat mongko diselehake apa hadhil juratu iki wadah banyu biyadi ana ngarep ingsun wa idan lan ing dalem arikalane diselehake bijambi iku ana lambung ingsun malakane utawi ana malaikat loro fadanau tu mongko nuli marek sapa ingsun minhuma saking malaikat loro wasobah lan ngesokake sapa malaikat loro fiha ing dalem wadah banyu hadal ma'a ing iki banyu minal hawa'i saking awang-awang wa ana hale utawi ingsun beruang iku asma'u krungu sapa ingsun khariral ma'i ing grojokane banyu kala ngucap utawa ngendika sapa sahal sing kesepen banyu biasa ngenyar ke wudu ketika hendak melakukan sholat faghosya mongko semaput sapa ngalaya ingsun faghosya mongko semaput sapa ngalaya ingsun falama afaktu moko arikalane wis siuman utawa mari sapa ingsun idzan ing dalem arikalane wis mari bil jurati iku kelawan wadah banyu maudhu'atun utawi wis diselehake wala a'lamu hale ora ngerti sapa ingsun bidabi kelawan beruang mau aina ing dalem endi dhahaba lunga apa beruang wa ana utawi ingsun iku mutahassirun wong kang nelongso idzan ing dalem arikala idzan krana iku mutahassirun wong kang nelongso idlam ukallimuhu krana ora bisa guneman sapa ingsun hu ing beruang mau wa tawaddu banjur wudu sapa ingsun utawa wa tawaddu lan wudu sapa ingsun falamma faraqtu mongko arikalane wis rampung sapa ingsun aratu mongko ngarepake sapa ingsun an asroba ing ngombe utawa nginum banyu mau minha sangking wadah banyu fanudi tu mongko diundang sapa ingsun minal wadi saking jurang ya sahal lima yu'dzan lam yu'dzan ora diizini laka kaduwe sira fi surbi hadzal ma'i ing dalem ngombe iki banyu utawa lam yu'dzan ora diizini sapa laka sira fi surbi hadzal ma'i ing dalem ngombe iki banyu ba'du ing dalem sakwise wudu tidak diizinkan meminum air sebelum melakukan wudu fabakiyat mongko keri-keri opo aljuratu wadah banyu mau fabakiyat mongko tetep opo aljuratu wadah banyu taribu hale poyang payingan utawa mubeng hale poyang paying apa wadah banyu wa ana utawi ingsun hale utawi ingsun niku anduru ningali sapa ingsun ilaha maring wadah banyu fala adri mongko ora ngerti sapa ingsun enak iku ing dalam endi zahabat lunga apa aljurrah utawa wadah banyu faslon fi ahkamil wudu wallahu a'lam bishawab al-fatihah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim